Mak Damis ditali satu. Mbak Indah yang dua. Nggih, terus iki Mbak Jessica nggih. Aku Mbak Jessica ya. Nggih, Mak. Jadi hari ini lanjut ya guys ya, wis bar rater, wis bar ngringkesi omah, natoni omah ya Mak ya. Wis bar kabeh imang terus karek ngeteno iki tok. Iya. Lihat guys, sing mang koyo kapal pecah ya Mak ya. Ya iki wis wong terus iki mau diantarkan. Makasih ya Mak Jah ya. Tenan Mak Jah nek gawe catering kalau anu Mak, The Warriors. Bayani Mak. Iya. Jangan ketuker ya. Nggih. Punya Mak Damis. Mak Damis, Mbak Indah. Nggih. Oke Mak. Ya udah Mak, aku tak berangkat dulu ya Mak. Makasih. Oke guys, iki aku ambek mamah ya. Nek motor aja ben sacet. Mumpung iki urung magrib ya Mah ya. Dadi engko tak goncekno iki weke Mbak Indah, iku weke Mas Damis, weke Mbak Jessica tak kek ning jog seperti itu. Guys, guys, ini mau berangkat dulu. Pokoknya nek nonton aja sampai di skip. Dadah. Intan ya. Mbak Intan nyetir mobil. Dia dulu tak omongi. Anu, Mbak, engko Indah kan nyetir mobil ini. Ya, Kinara mau? Iya dah sampai penyok. Perjalanannya iki Sebenarnya anu ekspedisine ekspedisi kacau. Kacau, tidak ekspres. Kamu mau pisang? Mau? Bukan. Kirim doa biasa guys pas personan. Ocek, sini tak bukain. Mau? Pisang. Nah. Mau? Pisang. Kin, Buatan parung ya. kocok, Pecah. pecah. Pinter. Mau? Kamu tadi udah imunisasi? Sudah. Sudah imunisasi Mbak? Disney. Nah, Ya Allah, ya meneh. Dari jam 5:30 ya surup-surup Pak masa tak jak. Yo, rodok yo bermagrib sisan. mau pegang sendiri nanti bajunya kotor. Imunisasi tambah. Nyam nyam nyam, enak. Ambil tisu, ambil tisu. Ambil tisu nih, ambil tisu. Nah, ambil tisu gimana? Mulutnya tidak. Ambil. Hal. Kecepet ya. Enggak apa-apa. Ya, Nah, lap, lap. Lah mulutnya Mulut. mulutnya. Hidungnya. Lagi. Alhamdulillah iki dadi iki nggo Mbak Endah ya Mbak ya, terus iki nggo Mbak Jessica. Titip sisan ya Mbak ya. Mbak Jessica lek urung mantuk. Belum. Kan Mang aku kan sempat ke rumahnya Mak Damis. Mak Damis gak ada. Iya, Mak masih di Solo. Lah terus Oh, masih di Tak titip di rumah ya. Ning kene ae. Oh iya, lali aku di imak kan pas nilai bayi ya. Ngomong apa nih Solo. Aku udah hilang ingatan ya. Ya Allah, ya. Batinku. Heeh, batinku teh peteng gak enek Lali wong. aku mah. Terus kemarin kan tulen rono Pas nilai malah bayi mah lucu. Ditilik iwak damesin, Mbah nggih dibasani karo Witik. Nggih ngertos kula sinten Mbah mboten ngertos, ngen sinten. Lah terus. Terus akhirnya bayi perkenalan enggak, sih. terus melek. Oh, alah tuh dijak omongan perem ceritanya. Iya melek, cuma maksudnya ini gak patah ngono lho ndak ditenggone. Mbah sapa Babu lho, Babu. Lah terus mereka dibuka. Banget iki kembang sapa. Makanya ya Allah nggih Mak Damis, ngapunten ya Mak ini. Mak Damis sampai periksa ke Solo kontrol. Aku yo lali lah yo. Nyam. Keterima ning Solo. Cemare aku wis 5 dino cuma. Giginya mana giginya? Anu pikirannya kopior ngono. Enak. Nah, enak. Tak titipno kene sisan ya, Mbak ya. Iya, ora apa-apa. Heeh. Pi, kamu makan pisang ya, makan buah ya. Habis ini imunisasi. Iya, Mbak. Imunisasi. Mau. Buat Berani ndak? Berani imunisasi? Berani. Guys. nah, Berani. kamu ya. Iya, dekne anggere tumu aku ki men diduki duweki. Duwek sing ning ngarepe kotor. No. Mama kotor. Kotor. Dis. Kotor. Udah makan pisang ya. Kinara mau sudah. Jangan ini yang didorong. Kalau sudah bilang sudah Bilang gitu. Makasih. Iku mah belere mah.
Nih dilap. Hmm. Dilap Mbah. Sudah? Sudah kok diambil lagi. Sudah atau masih mau? Mau? Mau. Mau. Kasih Mama. Itu kulitnya. Ini loh buahnya. Ini loh, nah. Pegang sendiri. Ini lho makan dia gelem. Mm-mm. Ah sekarang baju. Cantik Udah mau lucu makan kamu. ya. Mm-mm. Udah mau makan. Ini ya. susunya Kinara. Kinara suka susu? Suka. Mau minum susu. Mau. Tapi gelem dong susu. Mau. Dekne Sithik. heeh. Ya wis sampeyan nek gelem kan anu ah, dekne wis peteng. Dekne Adem lho cara. Mau hari ini wis makan 3. Terus Tidurnya berapa kali? Wis. tapi 2 jam, sudah 2 jam. Wes, lumayan, alhamdulillah. Ini tadi Alhamdulillah. ngantuk, ini tadi gak tak bolehin bobo soalnya. Mesti kok nanti malam begadang ya. Mama udah Begadang jangan begadang. tangannya kotor adik. Ini adik. Mam lagi. Wis Mbak nek ngono ngapuntene yo Mbak yo iki magrib-magrib yo. Apa lah aku malah mbok terno rada engko ora apa-apa kok magrib-magrib suruh-suruh badanku. Mang sisan soalnya kan tak kira icik padang lah yo icik jam 4:30. Jadi aku yo ayo mah. Nek magrib iki minggu ndi? Anu perjalanan tibake wis jam 5 luweh. Makan langsung mampir ning gone Mak Damis. No. Ning gone Mak Damis lali aku ning Mak Damis sono. Mau turun sudah. Turun. Iya. Oke. Amin. Makasih ya Mbak Susi. Iya, sama-sama. Ini lho aku yo iso kok. Lah jenenge bundamu anu Tenang. imunisasi. Waki sami biasane ki ibu yo waki percaya le. Ibu mah kan ngomong anu kira-kira apa imunisasi sih? Yo, tapi ki maksudnya bidan iki ora ngabar-ngabari, sakjane janjian sore kan, tapi ki mang telat lho. Surup-surup iki Mbak mosok apa tak jam. Kinara. Salah. Iku ae. Dadi Pisan maksudku. sisan, heeh. Enggak sesuk-esuk kan ngono. Bubuk. Bubuk. Gimana nek bubuk? Nek bubuk Sendirian di bubuk. rumah sama mama. Bubuk, oh delok bubuk. Sendirian. Bubuk. Awan ngantek ngene iki ngenteni Pak Ane teko ya dhewean mbek aku Mbak, makane tak kunteni kabeh omah. Bubuk. Dene apa renang? Simulasi renang. Mau renang? Ya, renang ya. Sama Woi. Sama Yoyo mbek Tante Yaya. Onti ya. Ayo renang yuk. Mau? Mau. Mau tak apa sana? Mau pokok man kabeh mau. Heeh. Enak. Bapak tak bueno Mbak dolan. Iya. Daripada ini kan Awas tuh, cowok anu lho. Dene delok HP lah ki yo emoh. Delok HP, delok TV lah ki yo emoh terkadang ki. enggak wah, saiki malah Emoh, juarang ya. Roy Di, heeh. juga ada nang santornya dene iki gak Tulanan dek niki. bocah sing ngono ki lho Mbak. Sing koyo heeh. Lumut ngono gak. Dene Iya, yo wis gampang pokoke bosenan. bosenan. Dolanan ngono gampang bosenan. Lah terus tak tekok ning dokter itu malah bagus. Bocah nek duwe rasa bosen ki malah bagus. Bocah kreatif biasanya. Lah nek bocah dolanan kuwi-kuwi ae ora duwe bosen lah kuwi malah bahaya. Iya, makane yo berarti yo anake padha. Pintar, jos. Jos. Sana ke sana. Jos. 1 2 3. Nenek angker dolanan opo ngono kuwi bosen yo pindah dolanan opo neh. Ini namanya Jadi pendekne gak Sis. pendekne gak bosen ngono kuwi yo. Dadi golek. Iya nek sisiran. Ojo Yang sisiran gimana? Rambutnya mana rambutnya? Kepala, pundak, lutut kaki. Oh. Kaki. Kepala mana kepala? Kepala mana kepala? Kepala. Kepala? Lah. Wis Boleh dekne. dimakan lo ya. Toh? No. No. Kotor. No. Ya wis Mbak, nek ngono Mbak. Iki wis beratan Wes. Wes oke. Makasih ya Mbak yo. Iki aku mang nyoteng ya Mbak yo. Terima kasih. Oke. Berantakan. Ijek koyo kapal pecah biasa lah yo. Bundamu kok terus
Kanane 500. Dadi harimau engko. Dadi Ya. harimau. Wis, Mbak, Masa omahnya wis dadi singa. ya wis singa, wis dadi apa maleh kabeh ya. Maleh. Ya udah dadah Kinara. He. Dadah. Salim sini. Salim Mbah mau pulang. Salim. Mbah pulang dulu. Salim. Sama Anti? Muah. Itu anti dulu. Sini. Nanti salim. Nah, salim Salim. dulu. Ya, dadah. Aman kan, Wak? Aman. Wis guys, iki tekan omah wis dobar ya. Terus iki bungkusine. Susulan itu susulan. Heeh. 5 bungkus untuk krune ayam. Ayam kan saiki dia anggota apa. Kalian dia anggota dhewe kae. Anggota rumah sama papat. Kok sik lah ya kowe sabar sik ya le, iki ayah dulu. Anggota rumah. Maksudnya kan saya mau kan mau pisah karo itu. Nah, untung ini masih ada ya di sini. Alhamdulillah. Dicoklat yang dicoklat. Mak sampai menurut konsen aku nang tujuan ya mak. Ini apa mak ini kan mak biru kan mak. Ya itu ada apa mak? Jadi kabeh untuk roto ya ini maksudnya isinya sama. Walaupun susulan tapi sama. Baik, gak ada yang beda. Gak enak sing ditambahi, gak enak sing dikurangi. Jadi podo dipadakno kabeh, guys. Aku nek dodolan mbek koncone ya boleh. Iki piye mak iso sekune kabeh. Anu minta tolong tisu mak, tolong mak. Silakan. Iki mak lah, iku mak Amit. Iki sing duwe krune ya. Ndang digawa. Buka-bukaan ya, Pak? 5. Ayo numpak apa ya? Ndang apa ya? Wis guys, tadi. Gak apa-apa mak aku ben dodolan karo koncone. Ya Allah, ya Allah. Ya alhamdulillah berjalan dengan lancar. Tadi ning kene iku makme bakso, terus digawanane ngene iki mang ya Tapi iki. biasanya puasa ini jarang orang sing kayak maem. Soalnya apa kadang kan wis kenyang dengan Iya. buka puasane, tapi iki ayah kan pengennya iki nek Pengen. iki dikasih maem. Wong kan dhewe to, dadine Iya. terserah gak podo, maksudnya antara si A si B dan si C itu gak sama. Iya mak, oke mak. Iya. Isa mak, ada ini kuwi nama ember gitu mak, kuwi itu mak. Maksudnya gitu, gimana sih imak bakso dan itu belum tak dikasih masih berantakan semua. Terus engko mari ngene aku kurve ngangkuti iku kabeh sampah-sampah. Sampah-sampah terus mari ngono minumannya tak dikasih. Dibalekno kaya setelan awal ya. Engko mari ngene ngangkuti kursi, ngangkuti apa ya? Ayo. Wes. Budal. Ya. Numpak truk. Iki apa anggota apa ya? Anggota kombi. Ya Allah. Lah iki gawe treke. Masya Allah. Iki ngombe ndi? Ngombe ndi? Iki tapi sama nek kenal ngono iki. Oh iya wis. Kon ngenteni mang krune kan soalnya sampean dawane. Jupuk terus ngeterno. Jadi wira-wiri kru ngono kuwi. Mas ya. Ayah apa neng anu le apa neng kuwi? Kentang juga kombi. Hah? Apa diterno ning? Kita iso ngene ya aku. Garas. Kan. Nyapa tak habis tok. Apa? Terus apa sayur, njaluk sayur apa? Biasa saya ya. Sayur kuah gelem. Berubah sak kuine. Gelem berarti. Heeh. Iya, tak bosno. Iki maksudnya krone dingine ya. Aku mulai sebut pengen ini. Terus gak salah aku tak melane. Iya, Mak. Monggo. Wis iki ben Mas. ben difokusno sik, guys. Wes lanjut guys iki yo. Kabeh tak gowo. Maksudnya iki Mas ki ngene lho anake. Kaya ndek panganan kono iki kan slametan to. Dadi iki koncone iki yo kudu apa? Ngrasakne padha karo ayah juga ya kayak gitu. Dadi nek ngono ki eling koncone ngono lho. Dadi gak dipangan dhewe.
selagi di rumah ada ki digowo mesti kok ngono ki. Oh, bontot kan akeh. kepangan dikon gowo kene. Iki yo juga yo. Ini juga. Ora kepangan wis dikon gowo ndek. Maksudnya ki daripada mubadir. Soalnya ki beda, kendilan mbek ngadu ki beda padahal sak desa tapi dia beda. Nek kendilan ki hari-hari nek mau bancaan, tapi nek ngadu jadi satu engko malam songo. Malah gak kepangan. Gak kepangan. Malam songo ku bualah pokoknya semua seluruh makanya terusannya mereka berinisiatif dibagi. Jadi kayak per kelompok ki kadang cuma wong 8, wong 7 ngono karena bareng-bareng. Ngono. Nek kene kan wong akeh to, pokoknya minimal kan sak momene sing bancaan ngene iki mah ada 40 orang, ngono to. Wong loro ya, Mbak ya. Heeh, terus Mas teh ngono, iki mang 2 orang. Bunda ambek Lek Sain ngono ki, kok ngono ki dadine ki apa? Piye yo setiap hari ki ono kok wingi enek wong 3. Terus wingi neneh ono wong loro. Dadi ki Bunda ki nek sama berkat akeh, kuwi mendingan digowo emas ning gadu, soalnya gadu ki ora ono sing bancaan ngono lho. Dadi niki biar kemakan dan tidak mubadir. Kan nek cah nom-nom bertraweh berapa ngono kuwi kan nek cara nek wong Jawa apa makne ngarane semego ya Mak yo. Dadi mangane ki jek seger-segere ngono kae. Dadi ki ya wis ngono ki panganan opo iki payu ngono lho. Gak mungkin ngene iki kayak sama ngene mulih toh, Masku tak takoki. Ya Mak kepangan, entek Bunda sampai kurangan. Kadang kan cuma tegani berkat loro apa telu ngono ki yo. Sedangkan koncone Mas kan mesti lebih dari 5 orang kan ngono. Jadi kok ngene iki mesti entek ya yo. Wong berkat mau dipan wong Ngomong. Rungokno berkat 5 dipangan wong 3 ki entek Mak. Iya. Kandhani semego mang piye Mbak? Sama ro semego gak Mas iki kaya ijek seger-seger maem ngono ka lho. Ngono kuwi. Ya alhamdulillah ki Mas rata Mak yo iso kebagian kabeh iso apa wis alhamdulillah. Iki pokoke karek kurve, karek resik-resik bariku wis Aku istirahat. hari Rebo ada jadwal lagi. Ning dine Mak, Mbak, cari kita di sini. kalau Mak Jat syuting, kayak gak bisa Mama gak usah ketokno. Hari apa, Mak? Hari Rabu dan ada jadwal. Mak Jat Masih setiap hari oke. berjadwal. Makanya kalau berbandaan digolek dino gentenan. Oke. Makanya Maca selalu pertama. Mau es teh Mbak sih? A1 nggih, Mak, nggih. Ya, A1. pokoknya kalau ukuran mesti pertama ya Mbak ya. Oke. Aku mesti Mbak, soalnya aku akeh sing ngokon Mbak. Ngono, Jadi gentenan. Oke. Maksudnya ki Diendom lah. Ya, jadi dipilah. Soalnya kalau ngene guys, kuahe iki dikei balungan ben ngaldu ngono ya. enak banget Mama. Ini aku ngambil Mbak untuk Pak Silo Mbak. Oke, Siap. ya. Ya. Ya, Mak, mboten napa tambah meneh, Mak. Terus kenyang. Langsung Kuwi nyantai. anu Mak diganti ning Iya, aku tak ganti nih. Aku tak isain sisan aku sesuk Hmm. enggak pagi-pagi gak kesini ngono. Ah, Lembur aku. Lembur. Tak takoki dompet Bunda mbok endi? Hah? Kuwi data Pak Silo aja. Aku lali ya. Tak Ya, terus endi ya. mbok endi terus aku yo mateng kuwi waku ya nek Ya, tak ATM nek KTP nek apa? Gak ning kene. Endi? Tak endi ya, Mak. Mak ngono dek Mak kan Mak ya jadi beri jual duit to. Ya wis mateng Pak, wah aku iki tak omongi. Ijol duwe aku gak ro nek ijol duwe. Aku terakhir kuwi tak usungi, heeh. Tak usungi tak Jadi kayak. pas ndelek kok pas ngene. Jadi 200-an jadi 200 jadi 100-an loro ora. Lah ya kan ngono Mak. Ketek-ketan dadi satu ngono ae. Ya engko takok ae. Ning ndi? Nyendi ireng. Ya ora tetep ndelek. Wes guys, aku ape apa jenenge iki ya. Iya balungan aku pengen nyesepi mumpung iki aku ya apa jenenge gak sholat ya. Apa jenenge kan halangan. Jadi langsung kita eksekusi iki ya malam eksekusi. Ganti yang mana ini nanti ya Mbak Dewi? Sing kecil niku lho, Mak. Sekedap Mak aku lo tak mendet riyen, mengke kan pun kalong melih, terus kecil lagi. Ya wes pemirsa segitu dulu. Bye bye. Wes pemirsa wayahe Salwa tampil. Delok iki sambele sambel ijo. Piye Mas rasane sambele? Eh, Mas sambele rasane piye? Ya oh sambele iki suwi jajal cukup sambele iki gurine. Sambele iki gurine. Wis tenan tuh wi ra bisa. Kuwi lho sampean. Aku ekstrak brambang ya delok. Aku suwedeng ambek brambang nek dikek ning bakso bismillah. Delok ah. Iki padahal sambele ngene lho. Rupane tuh. Tapi pedesnya setengah mati.
Iki lho modelnya ngene iki lho. Iki lho. Padahal ki ijo royo-royo. Tapi pedes ya Mas Allah. Ya. Ruwoso ae sambele. Sampai nak. Takut. Apa nak ambil berambang-berambangan ini? Lah, aku mah dalam resep ini. Terus berambang apa? Terus galungannya enggak? Iya maksudnya utaya mah Saya ada lomboknya saya kok ini. Ya, wah sip. ya Mbak, utaya mah sejaluk. Ya, wes nang iki penutupan kowe. Ya udah, Ngeri-ngiler pemirsa malahan. Mangan pokoknya penutupannya dah. Ngambil benda ada penutupan. Mbak kue bakso mbek roya mayu ya Mbak. Ya wes ngono ae. Koyo wong sadalem. Nah, iki bihun iki. Bihun ini enak. Bihun panjang umur. Bihun panjang umur. Gak iki mereknya kan beda, gak sing padamu. Iki doroku. Jadi maksudnya teksturnya itu lain. Lebih kenyal. Iya. Heeh. Iya nak rene. Iya. Iya. Iya boleh. Enak banget. Jadi kita harus makan dikecup jeruk. Enak iki jeruk ning kulkas. Kulkas. Kaidah. Emoh. Ndak mau. Ini. Ndak mau. Nah, iya, ya. Gimana aku tak menikmati dia, tak berhenti jeruk. Tak modifikasinya. Guys, sekian dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.